yang tidak kebagian tempat, ini adalah sudah merupakan kemampuan kami bersama di dalam menyelenggarakan harlah kali ini. Oleh karena itu, bila kurang berkenan di hati para jamaah semuanya, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin wal hadirat yang saya hormati, di dalam kepengurusan Jatman yang baru ini, kami bersama teman-teman pengurus mohon doanya agar kami ini bisa menjalankan amanah, bisa menjalankan tugas kami bersama dengan baik, sehingga bisa mengumpulkan, bisa mempersatukan setiap thariqah al-mu'tabarah yang ada di Kabupaten Oku Timur. Karena banyak sekali thariqah yang ada di Kabupaten Oku Timur ini yang belum masuk di dalam kegiatan Jatman. Sementara yang ada di dalam catatan pengurus Jatman, thariqah yang ada di Kabupaten Oku Timur ini masih beberapa thariqah, belum secara keseluruhan. Di antaranya adalah thariqah Qadiriyah wa Naksabandiyah, kemudian thariqah Naksabandiyah Khalidiyah, ada juga thariqah Syadziliyah, kemudian ada thariqah Satoriyah, dan masih banyak lagi thariqah yang lain. Oleh karena itu, mohon doanya agar kami bisa bekerja dengan baik, sehingga bisa mengajak jamaah-jamaah yang sudah masuk thariqah al-mu'tabarah ini bisa bergabung di dalam Jatman Oku Timur. Dan thariqah Kabupaten Jatman Oku Timur ini sudah memperingati hari lahirnya sudah ke-20. Ini di Oku Timur. Kalau di tempat lain masih banyak lagi. Di Oku Timur memang masih kita peringati harlahnya yang ke-20. Kemudian kami juga mengajak kepada masyarakat semuanya agar kiranya bisa mengikuti kami pengurus Jatman. Artinya monggo ingkang dereng nderek thariqah diaturi enggal-enggal nderek thariqah. Karena itu adalah merupakan nilai tambah kita taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena thariqah itu bukan merupakan sesuatu yang mengerikan, tapi justru menjanjikan kita bisa taqarrub kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan thariqah itu bisa dilaksanakan oleh semua pihak, baik pejabat, masyarakat biasa, pedagang, dan sebagainya. Itu bisa mengikuti jamaah thariqah. Karena niatan jamaah thariqah adalah intinya mencari ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu maka kami mengajak kepada jamaah pengajian ini khususnya yang belum nderek thariqah, monggo enggal nderek thariqah. Kalau nderek thariqah, pilihnya thariqah yang mu'tabarah an-nahdiyah. Insya Allah selamat dunia akhirat. Allahumma amin. Untuk selanjutnya, kami pengurus Jatman niki nggadahi PR yang luar biasa, yakni merampungkan gedung Jatman Kabupaten Oku Timur. Oleh karena itu kami mohon dukungan, kemudian dananya untuk merampungkan gedung Jatman yang ada di BK 11. Panjenengan lewat teng mriko enten bakso pesat. Nah, teng sampinge niki lho namine gedung Jatman Kabupaten Oku Timur. Oh iya. Oleh karena itu kami mengajak kepada jamaah semuanya
Kinten-kinten jenengan lek diajak urunan meneh dikengken derek-derek andil bangun Jatman tasik siap? Tasik siap? Alhamdulillah. Mugi-mugi panjenengan diparingi rezeki sing kathah, sing halal barokah, saged derek-derek andil jariyah wonten ing Gedung Jatman. Allahumma amin. Terutama Bapak Bertumerlas, kula kadosi nate mireng ajeng maringi kula namung ngemutne mawon, Pak. Namung ngemutne mawon mbok menawi supe. Dan yang lainnya mohon untuk dukungannya. Kemudian kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Bapak Haji Lanosin ST yang minggu-minggu kemarin sudah memberikan bantuan operasional kendaraan yang kendaraannya sekarang ini dipajang di depan itu, diparingi kembang, Pak. Kersane ayu, masalahnya tasnya anyar. Oleh karena itu kami mewakili pengurus Jatman Oko Timur mengucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada Bapak Haji Lanosin ST. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang saya hormati, demikian yang perlu saya sampaikan. Bila mana ada kekurangan kekhilafan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah, demikian tadi sambutan dari Mudir Jatman Oku Timur yang telah disampaikan oleh panjenenganipun Simbah Yai Syekhoni Hasim Al-Hajj. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang selanjutnya marilah kita ikuti sambutan dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur. Dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau panjenenganipun Simbah Yai Imam Tauhid Al-Hajj. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama bi ni'matil imani wal islam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim, amma ba'du. Hadatul kiram, dumateng para alim, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat yang sempat hadir, dumateng para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, ingkang sempat rawuh, ingkang kaula mulyakaken, dumateng para masyayikh, para kiai yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang insya Allah semuanya dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Terkhusus dumateng panjenenganipun Romo Ki Haji Anwar Fuadi yang insya Allah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Kepada pengurus Jam'iyah Idarah Suqbiyah Jatman Oku Timur yang saya hormati, dumateng beliau Bapak Haji Bertumerlas
selaku anggota DPR RI dari fraksi PKB. Yang saya hormati beliau Ibu Hajah Nilawati selaku anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan juga dari fraksi PKB. Yang saya hormati juga Bapak Nardianto selaku anggota Dewan Kabupaten Oku Timur terpilih. Yang saya hormati dumateng pengurus Muslimat Oku Timur. Yang saya hormati jajaran pengurus NU cabang Oku Timur yang sempat hadir. Yang saya hormati kepada hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Pertama, mari kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana kita pada kesempatan pagi hari ini Allah masih memberikan kesehatan kepada kita semuanya, sehingga kita bisa bersama-sama bersilaturahmi sekaligus menghadiri harlah Idarah Suqbiyah Jatman Oku Timur. Mudah-mudahan pertemuan kita dan silaturahmi kita pada pagi hari ini senantiasa mendapatkan berkah ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salat salam mugi katur dumateng junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan harapan mudah-mudahan yang hadir pada saat hari ini dicatat sebagai hamba Allah yang taat melaksanakan perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah, sehingga berhak mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulai dari dunia hingga yaumul qiyamah kelak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Atas nama pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur menyampaikan selamat atas terselenggaranya harlah Idarah Suqbiyah Jatman Oku Timur. Mudah-mudahan Jam'iyah Jatman Oku Timur tetap istiqomah di dalam melaksanakan organisasi, sehingga Jatman Oku Timur Jatman Oku Timur mudah-mudahan semakin lestari dan semakin jaya. Untuk selanjutnya hadirin rahimakumullah, juga atas nama pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur mengajak kepada warga Nahdliyin, mari kita bersama-sama untuk mempertahankan ahlu sunnah wal jamaah di bumi Oku Timur ini. Sebab nyun sewu Bapak Ibu, Bu, nyun sewu, anak-anak kita sudah banyak yang kecolongan. Anak-anak kita sudah jauh dari aswaja. Untuk itu Bapak Ibu monggo putra putri kulalan panjenengan sedaya kita didik, kita arahaken paling tidak bisa mempertahankan aswaja ahlu sunnah wal jamaah di Oku Timur ini, sehingga ke depan sebagai generasi penerus Oku Timur dalam melaksanakan organisasi khususnya Nahdlatul Ulama mudah-mudahan akan semakin istiqamah dan di Oku Timur akan semakin jaya selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, karena banyaknya acara pada pagi hari ini saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada barokahnya untuk kita semuanya. Dari saya awal hingga akhir terdapat kekeliruan, kejanggalan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang benar dari Allah Subhanahu wa taala, yang salah dari kebodohan saya. Oleh karena itu saya mohon maaf dan saya akhiri wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, demikian tadi sambutan dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Oku Timur yang telah disampaikan oleh panjenenganipun Simbah Yai Imam Tauhid Al-Haj. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang selanjutnya
mari kita kita ikuti, kita dengarkan sambutan dari anggota Dewan DPR RI, yakni Bapak Haji Bertu Mirlas ST. Kepada beliau kami haturkan. Ngono wae. A'udzubillahi minasyaitonir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, saya patuhi para kiai, alim ulama, para ustadz, ustazah yang sempat hadir di acara ini yang tidak dapat saya sebut satu persatu. Kathah yai. Yang saya hormati pimpinan beserta pengurus yang lain Jatman Kabupaten Ogo Timur. Yang saya hormati Ketua PCNU beserta jajaran, beserta banom-banom NU se-Kabupaten Ogo Timur yang saya hormati. Dan yang saya hormati, salah satunya ada Muslimat Kabupaten Ogo Timur. Saya hormati anggota DPRD Provinsi Sumatera Selatan, Ibu Hajah Nilawati, anggota DPRD Kabupaten Ogo Timur terpilih Bapak Nardianto, dereng dilantik Bu tanggal 19, nggih. Dan yang saya hormati seluruh Porkompinda Kabupaten Ogo Timur. Alhamdulillah syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang karena rahmatnya kita dapat berkumpul di hari ini, di hari yang cerah di musim kemarau ini. Salawat dan salam kita limpahkan kepada Nabi besar junjungan kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang syafaatnya kita nantikan di yaumul akhir nanti. Ada sesuatu yang berkesan hari ini di pengajian hari ini Bu, Bapak Ibu sekalian. Apa kesan saya hari ini? Jamaah lanange lumayan okeh dino iki. Biasanya sak umpri, tapi hari ini alhamdulillah separuh kurang titik, nggih. Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, saya mungkin tidak bisa berpanjang lebar. Saya ingin terkait dengan pembangunan kantor Jatman Kabupaten Ogo Timur. Itu yang ingin saya sampaikan. Jadi saya cerita, Bapak Ibu sekalian, waktu itu almarhum Abah Sehoni, saya sempat ngadep. Sebelum pemilu nih, sebelum pemilu saya menghadap beliau. Bahwa, Bah, saya bilang, kalau saya punya rezeki, saya jadi lagi anggota DPR RI, saya janji tak rampung no kantor Jatman kae. Tapi yo setelah dilantik nggih. Iki urung dilantik ditakot. Insya Allah Pak Ketua, saya tidak lupa. Nanti wonge. Nggih. Insya Allah kula mboten supe. Doakan saya agar di DPR, di jabatan saya mendapat tempat yang bagus, Bah. Mendapat rezeki yang cukup sehingga saya bisa memenuhi janji saya itu dengan mudah. Nggih. Amin nggih, pantungane doa kalian semua akan saya menjadi semangat bagi saya dalam menjalankan hari-hari. Saya kira demikian saja yang bisa saya sampaikan.
Iki wis awan panas nggih. Saya akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini ada sedikit mingguan. Langsung mawon. Nggih. Iki sumbangan untuk acara ini, bukan untuk kantor, nggih. Terima kasih. Sekali lagi Bapak Ibu tepuk tangan untuk Bapak Haji Bertu Merlas ST DPR RI. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Yang selanjutnya marilah kita tata adab lahir batin kita untuk menerima fatwa amanat dalam rangka Harlah Idaroh Su'biyah Jatman Oku Timur yang ke-20. Dalam hal ini akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Ihsan Fuadi, pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Muqtadin dari sekampung Lampung Timur. Kepada beliau kami haturkan Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajib الشكر علينا مدعا لله دار اللهم صل على محمد اللهم صل عليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mukhtarin at-tahirin. Patos berkah monggo sarengan mau sholawat fatih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-aliyyil azim. Amma ba'du. Muhammad badune ra usah melok yo. Kuwi bagianku dhewe to ya. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz ustadzah, nafa'anallahu bi'ulumihim. Panjenenganipun Simbah Kiai Haji Bisri Mustafa, Simbah Kiai Haji Saiful Anam, Simbah Kiai Haji Imam Tauhid, Simbah Kiai Haji Ibrahim Nur,
saha para yayi lintunipun ingkang boten saged kawula wiji-wiji tanpa ngirangi panghormatan kawula ingkang kawula hormati Bapak Haji Herman Deru selaku Mustasyar PBNU ingkang kawula hormati, Bapak Haji Bertumerlas anggota DPR RI ingkang kawula hormati, Ibu Haja sinten wau? Sinten? Heeh. Sinten? Heeh. Ingkang kawula hormati saha anggota DPR lintunipun ingkang kawula hormati Bapak Camat Kecamatan Blitang 2 Blitang tok. Oh nggih, Blitang tok ingkang kawula hormati Bapak Bupati lali malahan. Wong dereng rawuh nggih. Bapak Bupati ingkang kawula hormati Bapak Lurah. Pak Lurah rawuh mboten iki. Ingkang kawula hormati para pengurus muslimat ingkang kawula hormati pengurus NU Kabupaten Oku Timur ingkang kawula hormati sapa meneh iki akeh banget ya Kang ya bingung aku wis pokoke kabeh muga-muga dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal. Alhamdulillah berikan nikmat so rahmat saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ngantos sura taun punika kita tasik dipun paringi urip. Alhamdulillah. Iku urip kabeh ya ya. Ora enek sing mudhar iki nggih. Mugi kauripan ingkang dipun paringaken Allah dhateng kita sami sanggup kita manfaataken kangge ningkataken anggen kita ngawula bukti dhateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Sholawat salam kegiatan sakunjuk datang rasa dalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang nuntun kita lumantar agami, nabi ingkang kita nut syariatipun mugi ngantos yaumil qiyamah kita tetep dipun aku umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat ingkang kaula hormati, iki penake lungguh apa ngadeg iki Bu? Ngadeg? Oh iya Kang, piyek-piyekno neng ndi-ndi iki wong wedok iki seneng sing ngadeg Kang. Ya wis tak ngadeg lek ana ketok apa ora? Lah emang yugur semene ya. Ya cilikan wonge sing penting kan pancalane Kang ya. Ayo meneng-meneng ini anakku 6 yo. Sementara rencana songo. Lha guyu ya ben lah bojo-bojoku dhewe kak ya. Nah nggih. Lho cilik kan wong itu ya. Nuwun sewu yen Pak Bertus pinten putrane, Pak? 3. Niku sementara napa pun? Bu. Ibu. Ayu-ayune wong kene alhamdulillah aku seneng teko nang Oku Timur ki beh. Jan ayu-ayu kabeh, kudungan kabeh. Saiki. Engko mbuh Bu, ngopo to awake dhewe kok dadak kumpul barang teng ngeten iki memperingati harlah nggih napa mboten? Cara sampean nang pasar golek duit ya entuk akeh to nggih. Cara ndaut ya entuk samban-ban, cara nderes ya entuk akeh. Tapi ngopo kok dijak ngeten iki yu? Paling ora pikirane awake dhewe Kang, sejenak kita tinggalkan pikiran dunia, yuk bareng bager miring mikir akhir. Gini mboten? Krana napa? Lho iki bulan sura lho Kang. Hati-hati bulan sura bulan keramat lho iki. Lho nuwun sewu, teng bulan sura niki malaikat Israel yuk nuwun sewu Kang, nuwun sewu. Lek njabut nyawa rada ngawur iki Kang. Hati-hati sampean. Padahal awake dhewe niki mboten berpikir tentang akhirat, kapan meneh nggih napa mboten? Lah nggih, paling mboten kita diajak ngeten, Pak. Wonten dawuhipun Kanjeng Nabi niku ngeten. Salasun man kunna fihi. Enten 3 perkara sapa wonge sing man u'tiyahunna faqad u'tiya khairai dunya wal akhirah. Yen awake dhewe kok diparingi dening Allah perkara 3 niki, berarti awake dhewe padha karo diwahi kebajikan dunia akhir. Muga-muga awake dhewe iso kabeh. Amin.
Amin. Ya Rabbal. Napa niku? Siji, lisanun zakirun. Duwe lisan sing sregep di wiri eling karo Gusti Allah. Loh, kalau lisan kita ini menjadi lisan yang sering zikir kepada Allah, ketika lisan mau terpeleset, Allah yang akan menyelamatkan. Arep ngrasani wong ndelalai sing dirasani lewat. Sido ngrasani ora kira-kira? Ora sido, sing nyelametne sinten? Gusti. Loh, enek wong wedok gampang nyelatu bojone. Wong kene enek ngono kuwi. Kathah. Oh, kon maju dipoto. Masya Allah jujur-jujur men to wong kene iki ya. Lho, ngopo sebabnya kok ijek enek? Iki piye niki nuwun sewu niki Pak. Niki geser mriku mawon rodok geser. Kula ajeng teng mriku mungkin menyiliti para kiai aku suul adab to ya. Niki rodok geser mriku. Aja ado ngombene piye aku nggo. Lho lah iya lho kaduan kok piye lek njikok iki ya. Nah, wis ngeten mawon wonten napa nggih? Nah, tekon ndi mau? Nyelatu. Lho ngopo sebabnya enek wong wedok kok ijik nyelatu bojone? Berarti lesane urung patek dinggedi. Lho makanya di dalam torekoh kita kan diajarkan untuk memperbanyak zikir. Tujuannya nopo? Selamete menungso utama ana ing lesa. Nggih napa mboten? Lah nggih. Bu. Pengen mboten lesane sampean iki selamat sangka nyelatu bojone yo. Tenan? Yakin? Sumpah? Swear? Tak omongi ya iya. Ben sampean ora nyelatu bojone lesane niki. Siji, basa. Halo? Nuwun sewu Pak, nuwun sewu Pak. Bojone sampean basa apa ora Kang? Mboten? Blas. Ngono tok ingu lho. Masya Allah. Halo ya Bu, niki bagian sangka zikir lho. Niki bagian sangka zikir. Lelek jenengan ben lesane selamat basa karo bojone. Yakin sampean ora iso nyelatu. Mergo apa? Apa iso nyelatu karo basa? Loh, jajal sampean pamane bojone sampean kok pengangguran. Sampean ngomong sak omong-omong nyeneni bojone. Iso lek ora karo basa. Sampean iki lho Pak, wong lanang ora tau kerja blas, penggaweane guru keluyuran tok. Loh, sampean iso nyeneni wong lanang, nggih napa mboten? Tapi jajal sampean lek nyeneni karo basa, Bu. Panjenengan iki lho Pak, piantun kakung mboten nate makarya, pendamelanipun namung tindakan kemak. Lah malah kaya ketoprak ta ya. Nggih napa mboten? Loh, berarti basa niki nyelametne awake dhewe, nyelametne lesane dhewe sangka nyelatu marang wong la. Siap basa? Siap? Insya Allah karo meringisi tenanan ora kira-kira. Tenan ya iya. Insya. Nah, kalau Pak, bojone sampeyan wis janji Kang. Janji engko arep basa teko omah arep basa. Engko lek bojone sampeyan wis mulai basa Kang, sampeyan yo aja neko-neko. Bojone jek arep basa no, Bu, dalem Pak. Alah. Lek jek arep mulai basa sampeyan wis deham-dehem yo ora sidok. Tokne yo iya Kang ya. Awas ya ora basa. Halo. Nah, niki lesane dhewe niki lho, lesane niki dijaga. Makanya awake dhewe niki kon zikir dhateng Allah. Paling ora zikir sing paling pokok, paling ampuh. La ilaha illallah. Masya Allah. Sing wong tarekah niku lek zikir la ilaha illallah niku sepirang-pirang, kadang tasbih gede. Lek ngunyur niki mbuh ora ngitung ini. Gede-gede ini lho. Masya Allah. Karena apa lek tiang tarekah niku tasbih niki gur sekedar nggih alat, hitungan yang paling utama. Lho. Dadi ketok ngene jane ngitung apa to ki ya? Kan ngoten to ki? Lah nggih. Enek saking senenge karo Gusti Allah Bu. Lelek tahlilan niku Masya Allah karo gede-gede. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Karo ngubeng-ngubengne sirah. Lho ngene sing protes lho Kang. Lho Pak, wong tahlilan karo ngubengne sirah, iku oleh apa ora? Ya oleh ndas-ndase dhewe kok.
Sing ora oleh kuwi lek tahlilan ngubengne ndase kancane. Lha kuwi baru ora oleh. Oke, setuju? Lho wau dingendikane teng napa nggih? Saking Rois napa saking sinten wau nggih? Lah awake dhewe kon jaga Al-Maliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lho hati-hati saiki yu. Hati-hati. Islam iki saiki aneh-aneh Kang. Macem-macem. Lho niki gambarane Kanjeng Nabi sok tekane akhir zaman arep napa prenco-prenco sampai 71. Lho niku ki enek tenan iki saiki wis mulai mbuh pira iki? Iya ora? Sing nang Oku Timur kira-kira enek pira iki? Wong sangka salate mawon, Pak. Wah, macem-macem kok. Kula niku nate balik pengajian, Pak. Mampir teng masjid salat. Salat ngeten iki. Begitu Allahu Akbar. Lah, sikil enten teng nganding kula. Sikil kula niki dipidhek. Loh, aku yo risih lah didek kok. Aku yo geser. Begitu geser, dia geser meneh, midek meneh. Aku yo tak geser neh. Akhirnya aku salate mingkup ini lah. Dia mundak meguagah. Krono marani sikilku. Akhirnya ngene, mundak ngene. Engko gambleh piye gajian kae. Masya Allah. Lah begitu selesai sholat, lah terus aku takoni, loh Pak, kenapa tadi kakinya kok diangkat-angkat? Ya iya wong tok idek ya risih lah. Itu maksudnya gini loh Pak. Kenapa kaki kita itu kok harus gandeng? Jarene dhek lho iki. Harus gandeng. Karena kalau nanti ada jarak, Pak, itu nanti akan ditempati oleh setan. Oh gitu Pak ya? Heeh. Oh ditempati setan. Tak omongi lah. Apa enggak beneran lek setane wis sadar gelem jamaah. Iya kono. Lah iya ta ya. Long menungsane rong karuan jamaah. Akhirnya dinggani dem maklam gran. Halo grandong. Masya Allah. Loh. Yuk lek ono jamaah awake dhewe diperkuat. Ya Kang ya. Ya yuk ya. Sholat ya awake dhewe diapiki. Karena apa? Karena sholat ini bagian dari zikir. Makanya di setiap gerakan sholat itu ada zikir datang Allah Subhanahu. Walaupun ada zikir wajib dan ada zikir sunnah, tapi yang jelas itu zikir. Ada kudu eleng datang Allah Subhanahu wa taala. Apa tuh kira-kira sholat itu yuk? Halo? Apa mboten kira-kira sholat niku? Apa no mboten? Mboten apa abot? Iki malah kaya TK no tuh ya. Abot mboten? Mboten. Mboten apa abot? Abot. Lah disikok keri ya. Loh, abot yo salat niku abot. Abot. Jangankan awake dhewe, Kang. Wong Gusti Allah niku lek ngendika teng Quran niku. Wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Nun sewu. Suara kula niku memang rada api. Wa innaha lan stune salat iku lakabiratun yakti abad illa 'alal khashi'ina angin ing atase pira-pira wong kang padha khusyuk. Sesungguhnya salat itu amatlah berat kecuali bagi orang-orang yang Pertinyi tukang delok tukul kita iki. Bapake kira-kira pun khusuk napa dereng, Pak? Khusuk napa dereng? Dereng. Ibuke khusuk napa dereng? Dereng. Padha. Lah, salat iku apa? Abot kon khusuk niku awake abot, Kang. Abot, Kang. Apa peh kiai salate khusuk? Halah pret. Sopo sing jamin khusuk? Nggih napa mboten? Lah apa wis haji mesti jaminan salate khusyuk. Alah mbel. Ora nek sing jamin. Nggih napa mboten? Lelek kiai ini rong patek khusyuk, kajine rong patek khusyuk. Apa meneh DPR? Wah. Loh, jadi DPR ki salat khusyuk wangel lho, Kang. Angel yu. Allahu Akbar. Kabira walhamdulillah. Beh. Rantang papat. Alah abot kan khusyuk niku awake dhewe abot nggih napa mboten?
Jangankan kita manusia biasa, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat yang kondang sholat dengan khusyuknya, suatu saat pernah dites oleh Nabi, disuruh untuk sholat 2 rakaat dengan khusyuk, ora gol. Padahal niku Sayyidina Ali mantune Kanjeng. Sampean mantune sapa, Kang? Alah, mantune Dul Kemin. Abot ada lek kon khusuk niki abot. Nggih napa mboten? Padha karo abote sedekah jari. Jariah niku abot ora kira-kira? Halah sampean mau rada kepepet palingan. Mlebokne pira mau? Aku tak pengen delok panitia tebi. Panitia mau hasilnya entuk pira hasilnya mau? Nek wingi nani kula ngaos teng Lampung Selatan, Bu. Alhamdulillah pikantuk 47.300.000. Padahal wonge wakeh iki nemen. Muga-muga iki entuke luwih akeh meneh, amin. Ya Rabbal, tapi panitia pun di panitia, tak ndelok entuke pira. Wah. Iki Mbah Yai Nur Halim iki di kerjani iki paling. Alhamdulillah pikantuk 320 pondole kurang siji. 32.815.000 rupiah. Alhamdulillah 32.815.000 rupiah. Sopo sing duwe 5.000? Nggih genepi kene ben genep 32.820. Ayo 5.000. Oh niki enten. Alhamdulillah 32.820.000 jane 80 neh jane. Lah lek 80 neh berarti 32.900.000 to nggih. Wis saiki ngene yo. Bu. Ibu. Menele. Nuwun sewu iki Pak Lurah niki. Nuwun sewu Pak Bupati niki, Wakil Bupati niki. Aku timur niki kok sing akeh wedoke karo timbangane lanang iki. Napa aku timur niki kathah rondo to Pak Yai? Nggih. Heeh, biasane kudunge pink. Bu. Nuwun sewu Kang, nuwun sewu Kang. Kula ngaos niku ingkang sering kula tangkleti Bu. Nuwun sewu nggih Pak nggih. Krana pengajian niku lek ibu-ibu mboten sering ditangkleti Pak. Biasane ngobrol dhewe. Niku lek tenggen kula mriko. Lek neng kene jerene mundak parah nggih. Oh nggih. Bu. Sakniki ini kesempatan Masya Allah. Kiai-kiai sak timur kumpul. Mas, soalnya niki wong alim-alim kabeh lho niki. Ya Allah. Lah, sinten ingkang gadah hajat dateng Allah Subhanahu wa taala. Dinten niki kesempatan. Niki bulan Suro niki. Bulan Suro niki merupakan bulan pertolongan Allah Subhanahu. Lah kita bisa melihat sejarah ketika Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan pada nabi-nabinya. Nabilah Musa alaihi salam dislametne sangka raja Firaun terus membelah segara. Ampuh lho Pak. Nabi Musa ini duwe tongkat-tongkate sabetne segara, sumilak banyune kaya ngene iki. Sumilak to nggih. Heeh, tanganku ya ampuh sumilake. Ampuh ora tongkate Nabi Musa Kang? Ampuh to nggih? Tongkatmu ampuh ora Kang? Ampuh. Sabetne kelepek-kelepek Kang ya. Lah pertolongan yang Allah berikan nang bulan Muharram. Nabilah Ayub alaihi salam yang kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala setelah diberikan kepada iblis alaihi laknah di bulan Muharram nikilah Nabi Ayub dipasrahne malih teng Gusti Allah karena iblis wis ora kuat nggodha Nabi Ayub alaihi salam sehingga dimarekne Nabi Ayub teng bulan Muharram. Loh iki pertolongan yang amat luar biasa nih. Lah tur marine Nabi Ayub niku beda yo ora kaya penyakit-penyakit biasa Kang. Biasane wong kan marine titik-titik to nggih. Lho Nabi Ayub alaihi salam niki teng guwa ora enek wong sing wani nyedhek, sing gelem nyedhek gur bojone tok. Gek bojone Nabi Ayub ki kabeh 100 yo.
Masya Allah piye to ya. Lho berarti sak RT to kuwi. Lha cara enek Mbah Yai iki bojone 100 ngono lek nyalon gubernur insyaallah dadi malah niki. Lha niku bojone 100 tapi ketika Nabilah Ayub alaihissalam diberi sakit setelah diberikan kepada iblis alaihi laknah. Bojone 100 iki mau kabeh minggat sing jek setia garek si. Hati-hati Mbah Yai. Iya kan wong wedok iki potongane ngono iki lho Kang. Halo. Sampeyan ngerti kelemahane wong wedok ora kan? Kelemahane wong wedok iki siji wae. Wong kene ya ngono to? Oh berarti wong nggon aku iki ketularan wong kene paling. Lho enek cerita Pak, enek cerita. Enek wong lanang iki cek ngumbah motor. Ngumbah motor. Lah terus ibuke moro terus, Pak, iki anake pipis, dikono banyu sak jebor. Nggih nyawiki anake. Lah krana bapak iki rumangsa ijik repot. Akhirnya nyeletup. Bu, ora ngerti aku jek repot iki lho. Aku ijik nyuci motor. Lah sampean arep ngopo? Sampeyan ora iso ngopeni anak lho, dadak manak barang lho. Bu, sampean dimanak-manak, nek atine sampean lara ora? Lara mboten to nggih? Ya lara lah. Padahal jane yo manak tenan Kang jane Kang. Wah, ngene iki ora trimo Kang. Wong wedok ini ora trimo dimanak-manakne. Akhire lah mlaku dhewe nang sumur. Ora gur nggawa jebor, Pak. Nggawa timbo. Nggawa timbo njikuk banyu sak timbo. Kek moro neh ngene bojone. Ayo, Pak. Manak-manak nono. Aku ki manak yo gara-gara dapurmu iki lho. Biur. Wah, banyu sak timbo grujukne bojone Kang. Wah, bojone sampe tili-tili persis Tom Jerry. Masya Allah. Lah ngono kuwi Kang, wong wedok wis balas dendam grujuk banyu sak timbo ngoten niku. Bengi jam 10. Bapake celuk-celuk, "Bu, ora bubukan. Ora turu karo kowe ora paten." Lah ngene iki lho. Iki carane ngluluhne, Pak. Sampeyan kudu iso, jenenge wong lanang kok. Iki ngene, Bu, aku arep ngomong. Tok rungokne karepmu ora tok rungokne ya wis. Mau anakmu balik sekolah nangis, tase suwek. Jadi awakmu sesuk nyango pasar, ki enek duit 300.000. Wong wedok, Pak, krungu dhuwit, nglirik. Ya iki, Bu, duwite kira 300.000, sesuk anakmu tok tukokne sing rega 100.000 wis seneng, engko sing 200.000 peken. Nang ati ini, alhamdulillah harisanku lunas. Insya Allah. Ngono ki jam 11 bapaknya celuk-celuk. Bu, ya. Alah, cair Kang. Loh, kalai wong wedok karo iya ngono. Lah makanya pengen ngetes iki mau. Lah ini sak niki krana kumpul. Niki wau yo. Ditutupi dhisik. Maksudnya apa? Engko nole ben mundhak akeh. Amin. Ya Rabbal. Lah Nabi Ayub niki wau teng jero gua, Pak. Krana iblis niki wis nyerah ora iso nggodha dateng Nabi Ayub. Akhirnya iblis menyerahkan Nabi Ayub kepada Allah. Gusti, kula nyerah. Wis sakniki kula serahne jenengan malih. Akhirnya nyeluk Nabi malaikat Jibril alaihissalam. Jibril celupno nang belik. Wong kene ngerti belik ora? Belik ngertos nggih? Oleh cah jaman now ora enek sing ngerti belik iki. Lek belik enake jaman biyen to nggih. Celupno nang belik. Lah, tasik sare kalian garwane teng jero guwa. Nabi Ayub niki dicelupne teng jero belik, begitu diangkat langsung sehat-hat. Berarti proses kesehatan Nabi Ayub tidak melalui perantara waras titik-titik kaya lumrahe penyakit mboten. Nah, begitu dicelupne langsung sehat-hat utuh. Rogone terus dijejerne teng andinge garwane. Lah garwane terus tangi yo. Wah, sapa iki moro-moro enek wong bagus nang andengku iki. Ya mlayu lah wedi lah nggih. Wong mergo apa bojone ra kaya ngono. Lah iki sapa mlayu lah akhire. Begitu mlayu metu. Lah terus Nabi Ayub nyanyi ka. Yang ini aku suamimu yang dahulu, ya Allah. Loh ini Nabi Ayub zaman now yo.
Iya, masyaallah loh, dirungokne kaya bojoku kae. Tibake tenan. Masalah itu loh Nabi Ayub, pertolongan Nabi Ayub datang dan diberikan oleh Allah wonten ing wulan Muharram. Lho pramila sakniki jenengan mumpung kumpul para kiai-kiai, para alim alamah teng mriki sak Oko Timur kumpul yu. Sinten ingkang gadah hajat dateng Allah kangge nambahi niki lho. Jenengan ngertos gedung Jatman ra dadi-dadi. Lha lek kabeh entek ing 3 miliar yu. Sampean tahu Bu, duwe duit 3 miliar. Mboten? Sampeyan nate Kang, duwe duit 3 miliar. Mboten nate? Blas. Lek ngimpi. Ngimpi urung tahu? Demek. Demek ya urung. Padha. Lho 3 miliar iki wakeh lho, nggih napa mboten? Lah nggih, makane yo lek kabeh engko kon DPR ya mesakne di lantai urung wis kere engko dadine kok. Lho, ya sok ngeten lho yu. Sok kabeh niki kan ben ora lha lek engko kabeh diserahne Pak DPR, sok sing mlebu swarga ya Pak DPR dhisik. Sampeyan ora kebagian kok. Sampeyan pengen kebagian apa ora? Pengen to nggih? Yo sakniki ngeten, kali gadah hajat yu. Wau dingendikane Pak Ustadz Nur Halim to nggih. Hajat napa mawon? Hajat napa mawon. Kesempatan niki mungkin didungani para kiai-kiai niki. Masya Allah. Mesti hajat niku pripun? Jenengan ingkang gadah ibu kok saniki sakit yuk. Jenengan jariah malih jenengan bengok. Ya Allah, lantaran jariah punika ya Allah, jenengan angkat penyakit ibu kula ya Allah. Dongane jenengan bakal diamini tiang semanten kathah. Masya Allah. Dibanding kalian jenengan gadah hajat teng griya Pak, genduren. Loh, modalnya gede Kang genduren saiki. Nggih betul. Lho zaman saiki kok genduran gur modal ndok. Ndok cap senso pisan. Sigar papat. Alah kuwi isuk nelek undang-undang jelas diceng wong kok kuwi. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih. Lho modale gedhi Kang, tapi jenengan teng mriki Bu, ingkang ngamini dongane jenengan lebih dari genduren nang omah. Berapa kali lipat? Pirang ewu teng mriki ingkang rawuh niki. Pasti yakin ya gampang diijabah dening Allah Subhanahu. Jenengan ingkang dagang pengen dagangane laris, jenengan jariah bengok ngeri Gusti Allah. Ya Allah, lantaran jariah punika ya Allah anggen kula dagang jenengan paringi laris berkah damel sanggung ibadah ya Allah. Loh, kalau Allah sudah berkehendak saking gampangnya yuk nggih napa mboten? Lah nggih, makane sinten ingkang gadah hajat mboten usah izin. Waktu tinggal 5 menit. Lha lek kadung jenengan gadah hajat nang omah yuk, biayane gedhi niki, biayane gedhi. Loh, lah nggih to nggih. Ayo mboten usah izin ingkang gadah hajat. Hajat napa mawon? Ingkang duwe anak sing nang pondok, sing sekolah, sing merantau, ben paringi kerasan, betah, sing merantau ben entuk rezeki. Jenengan jariah malih. Kangge nambahi ya Allah lantaran niki ya Allah krana napa dawuh Kanjeng Nabi bi ayatin niyatin sita, dengan niat apapun kamu lantaran jariah Allah gampil anggenipun paring kabul lan ijabah. Nah, jadi mboten usah izin ingkang gadah hajat napa mawon ayo kur lho ora usah izin mboten usah izin. Wah niku hajat jenengan sami kok. Gadah anak-anake mbuwelingi pol. Masya Allah. Sapa sing iso ngolak ngalih atine anak? Mung Gusti. Namung Gusti Allah sing iso ngolak ngalih. Lha jenengan gadah anak Kang, nuwakale pol. Jangan kaploki terus. Oh alhamdulillah. Amin diijabah dening Gusti Allah. Anake nuwakale pol. Sampai kaploki terus sampai benjut ndase anake sampean ora mungkin ilang nakale. Nggih napa mboten? Oh alhamdulillah diijabah dening Gusti Allah. Diajari. Amin. Diijabah malih diijabah. Sallallahu ala Muhammad. Diijabah dening Gusti Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Jenje. Amin. Mungkin nyun piyambak. Amin. Oh, jenje amin. Mangke nyun piyambak nggih. Dijabah dening Gusti Allah.
sallallahu amin amin muga-muga dijabah dening Gusti Allah amin amin sallallahu alaihi dijabah amin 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 nyuwun datang Allah mangke teng akhir donga nggih Muhammad amin amin dijabah dening Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta dijabah dening Gusti Allah dijabah anta nurun dijabah anta syamsun anta badrun dijabah amin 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 dijabah dari Gusti Allah amin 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 anta iksiru wa ghali anta misbahus dijabah ingkang sampun langsung mundur sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijabah amin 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 gentosan dijabah sallallahu alaihi wasallam ya habibi ya dijabah ya rusal enggak amin bae niki tapi banser kali dibantu banser kersane tertib dijabah ya amin dijabah ya rusal khafiqaini dijabah ya muayyad ya amin onje amin mungkin nyuwun datang Allah nggih amal qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun niki mesakne dale pundi medale fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri tapi gentosan anta iksiru dijabah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam banser Kang Banser ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijabah amin sallallahu ala Muhammad
nggih. Tapi ngeten mboten usah dadak salaman. Mungkin kersane anu. Mungkin teng akhir ditungani yakin dijabah. Mangke wonten ing akhir acara enten donga jenengan nyuwun hajate napa? Mungkin lek dadak salaman kabeh. Gedangon nggih. Sallallahu alaihi wasallam. Monggo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dijabah ini Gusti Allah dijabah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya arusal khafiqain. Amin JJ mangke teng anu donga. Ya habibi ya Muhammad ya arusal khafiqain ya muayyad ya amin. Untuk dinas kesehatan ini ada yang pingsan satu, mohon untuk maju ke depan. Pak siapa jenenge? Masya Allah. Semoga barokah sedanten mawon. Ya Allah. Monggo Mbah mboten usah saliman. Sallallahu alaihi wasallam. Mboten usah saliman, muga-muga diijabahi dening Allah. Ingkang pingsan pundi? Niku sing pingsan. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo didongani teng akhir nggih kali Mbah Yai. Wis muga-muga dijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijabah Allahu ala Muhammad. Gentosan boten usah saliman. Muga-muga dijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Anta syamsun anta nurun faqaduri anta syamsun anta badrun anta nurun faqaduri. Dijabah dening Gusti Allah. Anta iksiru wa ghali anta misbahus suturi. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat ingkang kaula hormati, pun lenggah malih ngaji malih yo. Panitia silahkan keliling kembali, ini di bawah. Bu, Mas. Mugi-mugi tasik kathah sing ingkang sakit dipun paringi sehat. Amin. Yakin sehat. Amin. Ya Rabbal. Yakin kok Bu? Dawe Gusti Allah, man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Barang siapa yang melakukan kebajikan satu, Allah akan melipat gandakan 10 kali lipatnya. Amin. Ditambah lagi dengan firman Allah dalam hadis qudsi, wallahu yudha'ifu liman yasha ila sab'i mi'ati dhifin.
Allah akan melipat gandakan kepada orang yang dikehendakinya sampai 700 kali lipat. Amin. Ditambah lagi ila ad'afin katsirah, ngantos tikel-tikelan ingkang kuatah tanpa kaitung. Berarti apa yang jenengan jariahkan pasti akan dikembalikan oleh Allah tanpa insya Allah. Sajaya sombong tanpa insya Allah. Kenapa? Nuwun sewu, karena kalau sudah berhubungan dengan jariah yang janji Allah subhanahu wa ta'ala, sementara sifat Allah la yukhliful mi'ad, Allah ora bakal nulayani marang janji. Loh, bu bahasane ngeten lho, bahasane Bu, kalimatnya ngeten sakniki. Yen hadis qudsi Gusti Allah ndawuhne ngeten, inna hubbi wa hubbal mali la yajtami'ani fi qalbin wahid. Kecintaan terhadap aku dan kecintaan terhadap dunia tidak akan bisa bersatu dalam satu hati. Maksudnya pripun? Yen jenengan cinta dateng Allah, Pak, niku ora iso bareng karo cinta dateng bon. Yen kita cinta dateng bondo kuat, ora bakal iso sempurna anggene cinta dateng Gusti. Paham ya Bu nggih? Paham ya Bu nggih? Lah makanya niki enten kegiatan gedung Jatman niki dereng dadi-dadi. Yuk jenengan mboten usah dadak nunggu pengajian. Niki ditung malih. Nggih, kali ditung mungkin jumlahnya pinten, genep apa ora. Lek urung genep golekne genepan neh, Kang. Ngasar lah, lek urung genep urung balik wae. Yakin kok Bu? Yakin Bu? Yakin. Ya. Pasti dibalik nih dening Gusti. Lah nggih. Mane bae dhewe biyen niku lek ngendika niku lho. Lek ngendika niku. Urip ing donya tan lami niku. Aja seneng numpuk bondo. Lingo tembe mburine. Masya Allah. Awake dhewe kon ngeling-eling tembu mburine bakale bong. Iya kena. Lah maksudnya pripun? Lamun mati tan ginawa. Bu. Bondo lek mati ora digo. Nggih napa mboten? Apa nek wong kene iki mati nggawa kulkas? Enten mboten? Ora enek, paling pol sing digawa gur kain mo. Mori ngoten kadang-kadang bapake kon tukokne mori teng pasar tukokne sing murah no. Lah bapakku tak tukokne sing murah ndek ya ora balik. Berarti anget. Lumayan teruane kena nggih tuku apa cek. Halah badokan apa cek, Kang. Enggak ngerti yo bengi-bengi mayite teko, Kang. Endi susuke. Nek modar awakmu malahan. Gini mboten? Kejaba mung amal jariyah mula seneng tetulung marang sepadaning gesang. Niki lek diterusne lagune niki lho Bu. Lir ilir atandure. Apal wong kene ya. Tak ijo tak senggo. Terusnya ya. Acah angon penekno lunyu kanggo dodot ira kumitir dandamana kanggo sebo mumpung ayo sora
Wah, wong kene yo hafal lagu ki ya tibake ya. Ya Jal, nyanyian liyane hafal apa ora? Ngomong. Lah kok malah banter? Tak turutane. Oh, aku timur berarti tukang karaoke ya nih Pak ya. Aku ramah salah yen kon berjuang dewe, sing penting kowe. Jan ketok tukang karaokean tenan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh yo oleh, nyanyi oleh. Oleh kok nyanyi ki oleh, ora dilarang nang agama. Kita bisa melihat sejarah, Pak. Ketika Rasulullah hijrah dari Makkah menuju Madinah disambut dengan nyanyian oleh para fatayat. Nggih napa mboten? Tala'al min thani wajabas mada'a. Lho iki kan nyanyian iki nggih napa mboten? Lah nggih, ya gur nyanyiane lagu Arab, mergo sing nyanyi wong Arab. Ya ora mungkin wong Arab nyanyi ngapak ya. Ya jelas lagune ya Arab kok. Nggih napa mboten? Lah nggih berarti oleh, iku tanda jenengan iku bahagia kok. Gusti Allah niki ndelok jenengan seneng nek. Gusti Allah ya seneng ya. Makanya ora oleh ning agama iki sampean kakean utang, terus merengut terus. Cetuk uang ngono. Raine ditekuk pitu. Ora oleh. Gusti Allah niku Kang, sampean rokokan karo ngopi nglinting, wong melarat-melarat padha kumpul ngobrolne utang tapi lek ngobrolne karo guyon. Gusti Allah seneng Kang. Loh, sampean ngobrol-ngobrol iki lho karo guyon-guyon karo ngopi. Gusti Allah seneng. Kenapa? Lelek tiyang niku kok iso guyu, berarti dhek jek rumangsa nampa rahmate Gusti. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun. Lah niki lho. Niku luwih apik. Dadi aja terus sampean enek masalah terus napa curhat karo kancane. Ngene. Lho, Bu. Awake dhewe iki urip nang alam donya kan ora mungkin arep iso terlepas saka masalah. Nggih napa mboten? Setiap manusia enek masalah dewe-dewe. Kita dielekne, diisaroi dening Mbah Wali biyen lho. Mbah Wali niki lho lek nyanyi niki Bu. Mantene. Hafal juga ya. Beberno. Loh, apik. Jenenge enek tamu dihormati beber neklo. Terus keduane klosone tambalen. Sejak kapan jadah iso nggih nembel kloso? Ayo tak takon aku. Maksudnya apa? Ketika salah dalam memberikan solusi, ketika ada masalah akan timbul. Loh, Pak Bupati pun rawuh tuh. Mboten ngertos malah kula mohon maaf Pak. Malah mboten ngertos kula. Nun sewu diterasani Pak nggih. Lan nggih. Loh, jadi kalau salah memberikan solusi akan timbul masalah yang lain. Nggih napa mboten? Jadae pakakno. Maaf, sejak kapan asu doyan jadah? Ayo, tak takon aku. Dalam arti apa? Ini masalah, berarti timbul masalah lagi. Kenapa? Karena solusi dari masalah yang pertama belum selesai. Nggih napa mboten? Asune ya iya ngasu pakani jadah ya modar lah deh lah jelas kelet neng kene iki lho terus modar gini mboten buangen lho sampah kok dibuang neng kali dadekne ban kaline buangen loh ini masalah lagi. Kenapa? Polusi. Nggih mboten? Guang pinggir, enek wong lewat, mambu. Nggih. Lek nggawa es ora. Insyaallah.
Niki cek ngaji malah enek sing wirawiri adum es malah niki. Wis aku ora dibagei. Insyaallah, Bu. Bu. Dadi awake dhewe niki iso gumregah anggenipun ngibadah lan meparek dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku napa? Yen awake dhewe sregep ngemut-ngemut dhateng ke mati. Jenengan arep jamaah nang masjid, Pak. Jamaah ki abot ora kira-kira? Abot mboten? Abot. Lho, lek urung tau jamaah, Pak, mangkat nang masjid, beh, kaya-kaya sak RT nginceng kabeh. Perasaane ora puwe nak blas. Nggih napa mboten? Mergo rong kuli. Lho, niki lho. Abot niku, Pak, abot. Jariyamu angsal pinten? Dereng rampung. Lha akeh 2000-ane. Muga-muga berkah, amin. Ya Rabbal. Abot yuk sholat niku abot tuh abot. Tapi piye-piye wong jenenge sholat niku dadi napa ibadah sing paling pokok lho kan. Kanjeng Nabi sampai ngendikan niku as-sholatu ra'sul ibadah. Sholat niku dadi sirah ibadah. Lelek sirah niki digambarne napa kepala, dada gambarane syahadat. Tangan gambarane zakat krana hubungannya karo weweh memberi. Perut gambarannya puasa karena hubungannya dengan lapar. Kaki gambarannya haji karena hubungannya dengan perjalanan yang amat jauh. Lihat dari sekian banyak anggota yang paling pokok nopo? Takoni malah domblong jamaah tuh. Tak ulangi takoni. Nabi memberikan satu gambaran as-sholatu ra'sul ibadah. Sholat niku gambarane si dodo gambarane saha, tangan gambarane za, weteng gambarane po, sikil gambarane ha. Anggota yang ada ini tadi sing paling pokok napa? Paling pokok napa? Sirah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Maksudnya apa? Orang tidak punya tangan hidup banyak. Orang tidak punya kaki hidup banyak. Tapi lek ra duwe ndas. Ayo, tumon sampeyan ra duwe ndas urip. Nggih napa mboten? Lah nggih. Loh niki lho, saking pentingnya sholat, makanya sholat niku dalam keadaan apapun ora oleh ditinggal yuk. Ojo enek alasan terus mergo rewang sore pas ngasar tamune wakeh akhire ora sholat wong kene ya enek. Kon maju dipoto. Loh, ojo yu. Ya. Dan itu saking pentingnya loh dibandingkan dengan sholat-sholat yang lain. Karena kalau ibadah yang lain yuk iso diganti, iso ditinggal nih. Maksudnya piye? Umpamanya jenengan arep zakat ra duwe duit, ra usah zakat. Malah dizakati kok. Wong ra duwe kok. Nggih napa mboten? Lah nggih. Sampean mau haji, wah haji larang loh, Pak. Haji sakniki niki pinten Pak Yai? Pinten? 58 juta nggih. 58 juta. Iku lek sak omah mangkat loro suami istri piro wijal? 116 juta. Akeh mboten 116 juta iki. Lah kuwi lek tukane genjer entuk sepiro wijal? Wis aku timur begenjer malah Kang ya. Lah nggih. Tapi jenengan pengen haji kok tidak punya uang segitu. Ora usah haji. Allah tidak memaksa orang yang tidak mampu. Nggih napa mboten? Jenengan arep poso Ramadan, kok sampean ora sehat, ora usah poso. Lek wis sehat disaur, boleh apa ora? Tapi sholat dalam keadaan apapun tidak boleh ditinggal. Mergo apa? Mergo saking pentingnya sholat dan satu-satunya ibadah yang tidak pakai modal, sholat. Lha niki lho, Pak. Orang ndak modal, apa sampean lek sholat ndak lapor Pak Lurah? Lapor mboten jenengan yo? Mboten to nggih? Heeh, lurah yo rong karuan. Lho lha nggih. Orang tidak lapor, satu-satunya yang gratis itu hanya sholat. Tapi ngono iki ya enek sing protes lho. Enek sing protes, jarene sapa? Gratis, Pak. Rukuh ya tuku. Sarung ya tuku. Bu. Nuwun sewu tak omongi ya. Ketika ibu mau menjalankan ibadah sholat, kok tidak punya mukena, tidak punya kain yang bisa menutup aurat ketika sholat, Pak. Secara fikih sampean ra duwe sarung, ra duwe kain sing iso nutupi aurat ketika sholat. Umpama sampean sholat dalam keadaan telanjang bulat, udodo sah. Lek memang bener-bener ra duwe, memang bener-bener tidak ada kain yang bisa menutupi aurat ketika sholat, sampean sholatnya udo sah.
dengan satu catatan, ora oleh jamaah. Lah kuwi jamaah ya repot to ki ya. Lho balik protokol pitik malah niki nggo. Nggih napa mboten? Lah nggih. Loh, ini menandakan saking pentingnya salat. Ora iso ditinggalne ra iso. Kalaupun bepergian, Allah memberikan rukhsah. Iso dijamak, iso dikosor, nggih napa mboten? Kalaupun dalam keadaan sakit, ora iso ngadeg lungguh. Ora iso lungguh gletak. Gletak ra iso mujur. Sing penting intine dodone madhep Jadi yang namanya menghadap kiblat itu, Pak, bukan wajah, tapi dada secara fikih. Jadi umpamane kulone mriko, umpamane kiblate mriko. Niku ngeten, sampean salate rada gaya, rada noleh. Allahu Akbar. Wajahnya menghadap ke sana, tapi dadanya menghadap kiblat. Sah mboten? Sah, karena yang jadi patokan adalah dada. Padha sampean karo nguyuh, Pak. Nguyuh, Pak. Hati-hati iki wong lanang iki. Halo. Sampean nguyuh syukur ngatur, Pak. Madhep ngulon utawa madhep ngetan hukumnya haram, Kang. Ayo kono, ayo kono. Ayo kono. Madhep ngulon utawa madhep ngetan, madhep kiblat utawa ngungkuri kiblat hukumnya dan yang menghadap itu dadanya. Umpamane sampean kiblate kono, sampean madhep rono, lek nguyuh parakne rono. Tetap haram, tetap ra oleh. Lah kenapa? Karena dadanya yang masih menghadap. Lho iki wong lanang yo sampean ra iso. Gubrat kabeh malahan. Pun rampung dereng. Dereng rampung. Saking akeh iki dereng. Ya tenang enek Pak Bupati. Engko lek kurang genep tambahi jelas gua. Ya kurang loman piye ya Allah, muga-muga Pak Bupati paringi umur panjang. Paringi rizki. Balik pengajian bojone meteng meneh. Oh, amine banter, Pak. Saya sering ketemu Pak Lanusin, alhamdulillah. Nah, ini Pak Lanusin kan lahir nomor selusin. Mungkin memang saestu jenengan tanglet nih, lahir niki nomor 12, Bu. Makanya jenenge Pak Lanusin itu lahir nomor selusin. Kalau Pak kakaknya Pak Herman Deru lahir zaman Orde Baru. Nah, Herman Deru. Nah, niki sing ragil Lano lahir nomor iku anake ya lebih saka selusin kita iki. Bu, dadi siji niku yuk salat dijogo kanthi saestu nggih Bu nggih. Jamaah dijogo kanthi saestu nggih Bu nggih, Pak nggih. Abot niki Kang abot. Tapi di zaman sekarang yang menjadi penguat syiar Islam kita Ahlus Sunnah wal Jamaah Al-Nahdiyah niku lewat jamaah, Pak. Lewat jamaah. Lu awake dhewe sak niki lek awake dhewe ora gigih, Pak, menguasai masjid kita. Masjidnya dhewe iso direbut wong liya. Mergo apa? Nuwun sewu. Awake dhewe terkadang lemah, Pak. Terkadang lemah ngopeni masjid sehingga masjidnya dhewe dileboni wong li. Lek dileboni wong liya, akhirnya tata cara seluruh peribadatan di dalam masjid lah terus diganteni wong liya. Rugi awake dhewe, Kang. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah nggih pun dingendikane ayo ala Nahdlatul Ulama tetep dijogo kanthi saestu. Awake dhewe dilok-lokne kaya ngopo? Ben. Enek sing ngomong thariqah musyrik, weh ben. Jenenge lambe lek ora tau mangan kolak kala jengking ngono iki. Wis to jarne weh, terus jalan. Ya iya. Sholawatan terus. Suluk manakib zikrul ghafilin rotib al-haddad sholawat nariyah terus wis ora usah mandek genduren. Loh, banter men lek genduren. Loh, jamaah niku yuk kaya wong genduren niku lho yuk. Jenengan salat jamaah niku kaya wong genduren niku. Maksudnya piye? Jenengan nek salat jamaah, Pak, khusuk enggak khusuk ganjarane pituli. Khusuk enggak khusuk niku.
Imame khusuk, makmume ora 17. Makmume khusuk, imame ndablek 17. Lah apa imame mesti khusuk? Alah pret. Wah masjid agung ngene, wah masjid jamak. Imame lek salat iki dikhusuk nih lho. Wah begawah Allah akbar. Wah ngono karo madhep mendhuwur. Tibake madhep mendhuwur iki lho ndelok cecak kawin. Halah khusuk apa ora kira-kira iki? Ora khusuk ngene mboten. Lah nggih. Lek mau ngono makmume terus akhirnya, lek ngono aku tak ndingkluk lah. Wah, makmume iki dikhusuk-khusukne ndingkluk. Allahu akbar. Begitu melek maca sarung atlas. Alah salat maca sarunge kancane lho. Khusuk mboten niku? Tapi ketika kita berjamaah, khusuk enggak khusuk? Pituli. Lho niki lho. Padha karo jenengan ngeten iki makane wau dijak jariah sareng-sareng. Tujuannya apa? Kita berdoa bersama. Kalau kita sudah berdoa bersama, Allah tidak lagi melihat sampean banyak dosa apa tidak. Kalau kita berdoa bersama, Allah tidak melihat lagi kita ini banyak maksiat apa tidak. Kenapa? Karena yang dipandang oleh Allah adalah nilai jamaah. Jamaah iki lho, Pak. Masya Allah. Semakin banyak jamaah, maka akan semakin mudah pula Allah memberikan qabul dan ijabah. Podo karo gendu. Lho sampean genduren ya, Pak. Sampean delok genduren. Wah, enek genduren ini sing semangat, Pak. Tahlilan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mergo ngerti mau mbeleh wedhus. Wolek ngamini ya tenanan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. Sing sijine nang pojokan kepleh rada ngantuk. Nah, illallah. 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 Amin amin ya. Amin. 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 Ayo berkati podo apa ora? Podo apa ora? Itu loh jamaah. Ngoten lho. Tuan rumah tidak peduli tadi tahlinnya khusyuk apa tidak. Kalau sudah bergabung di dalam jamaah itu berarti untuk bagian kadang-kadang sing tenanan tahlilan malah balik buka isine ceker malah. Lho niki lho Bu, penake jamaah teng mriku makane nggo jamaah awake dhewe diperkuat. Ya Kang ya. Jamaah diperkuat, maca Quran diperkuat. Yuk jamiah Nahdlatul Ulama, warga Nahdlatul Ulama awake dhewe bareng-bareng apa meneh wis wong tarekah. Lha wis tarekah to nggih. Bar magrib njajal Bu tipine pateh. Maca Qur. Siap. Lho iki angel iki. Coba ayo ade bareng-bareng sisihkan waktu sejenak untuk baca Quran, Mbak. Loh saya kira Quran itu merupakan mukjizat yang paling ampuh, paling besar, tapi sudah banyak terlupakan. Quran iki dicekel awal Ramadan tok. Bar kuwi dekekne dhuwur lemari. Lah engko begitu dicekel arep Ramadan meneh. Letek lho Quran sampean iki. Engkene yo ngono kuwi. Heeh, wong aku bibite yo kok kene ya. Lah nggih, lho niki lho. Wong kadang-kadang ibu arep maca Quran ngene dadak pesen sama anake. Nak, mama arep maca Quran. Engko lek Indosiar wis mulai, mama elekne ya nak ya. Halah. Oh iya, Mak. Akhirnya mamake wudu. Begitu wudu, lah terus njikok Quran, mulai maca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mak, Indosiar mulai, Mak. Mulai, Nduk. Heeh. Shadaqallahul azim. Lagi kapan macane? Nggih napa mboten? Yo ade kompak kekuatan Nahdlatul Ulama. Kita camkan nilai-nilai istiqomah dalam beribadah, dalam pendekatan diri kepada Allah Subhanahu. Loh, ini kan iso dadi tombone ati. Jenengan galau, wis saiki kan akeh wong galau to. Titik galau. Lele galau aja pasang aja update status yuk. Galau update status, galau tingkat provinsi. Iku galaune kaya ngopo jal kuwi? Apa lek enek wong maca terus galaumu ilang? Enggak to nggih? Kita kembali kepada ajaran. Napa niku?
tombo ati asawar ini lagi lho kaping pisan maca sama lu maca Quran yuk, ini fasilitas yang Allah berikan kepada kita. Galau kembali kepada Quran. Ojo galau lu ngonong pantai. Apa balik ke pantai terus galau ini hilang? Ora, wong awakmu nang pantai golek utangan. Loh, lah iya ta ya? Lah nggih. Dereng rampung iki. Wah. Saking akeh iki berarti ya. Alhamdulillah. Lah nggih, muga-muga gedung kantor Jatman Oku Timur enggal dadi ya Rabbal lagi apa meneh umaro Masya Allah sangat peduli Pak Bupati ngwai mobil Insya Allah loh iki kok solek mlebu swarga dhisik Pak Bupati cara Mbah Yai Bisri iki sok diceluk Gusti Allah kon mlebu Mbah Yai Bisri sampean selaku ketua Jatman Oku Timur krana wargamu apik-apik mlebu surga dhisik mlebu begitu arep mlebu nuwun sewu Gusti Allah lho ngopo gare mlebu ayo mboten kula izin lah ngopo kula riyen wekdal dados ketua Jatman Oku Timur nuwun sewu sing menfasilitasi Pak Bupati Gusti lah terus karepmu piye ya kula nyuwun supados Pak Bupati iki ya dilebokne juga ning swarga kula nembe anteng oh ngono ya wis malaikat gawa nah Pak Bupati gegawa mergo apa urun mobil Alhamdulillah. Lo angel golek bupati ini ki angel yuk. Golek bupati ini ki angel. Ya iya. Bupati pengajian ini jarang Kang. Bupati nu kadang-kadang lek teko nang organan. Nah. Lah nggih bupati gelem pengajian kumpul para ulama, yakin iku lek ndonga bareng para ulama lan para umara. Kumpul bareng didungani teng Mbah Yai mungkin teng akhir acara jenengan napa nyuwun dateng Allah Bu sinten iki gak ada hajat dateng Allah Subhanahu wa taala wau yu teng akhir acara wekdal Mbah Yai ndonga jenengan nyuwun hajate napa mungkin enten teng tengah-tengah donga niku mendel yu jenengan nyuwun hajate jenengan napa meskipun terkadang mustahil menurut manusia tapi tidak ada yang mustahil munggu Gusti idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun ya tambah nih kalih wau niki wau dan yang di kertasmu oh kayak ceblok kena ngesor niki diles-iles mbok rondo ya mungkin enak cerita riyen niku enten tiyang Lumajang iku pengen haji Pak tapi melarat ora keturutan piyambake niku keinginannya namung siji pengen haji akhirnya napa ketika ada pembangunan masjid pembangunan TPQ pondok pesantren dan tempat-tempat ibadah yang lainnya sak duwene wis pokoknya digawa orang duwe duit tenagane raketang melok ngaduk setelah selesai kerja setelah memberikan duit sedekah Pak terus nyuwun ya Allah yen niki wonten saene munggu jenengan kula namung nyuwun setunggal Gusti kula pengen haji tapi piyambake mboten gadah napa-napa duwene niku gur tanah sak encepane omah karo sawah sewolon iki sepiro sewolon kan separone seprapat to nggih berarti 1250 meter persegi. Lah hari ganti hari, minggu ganti minggu, bulan ganti bulan, tahun ganti tahun. Moro-moro, ujuk-ujuk. Ujuk-ujuk ya. Apa bahasa Indonesia nih apa? Tiba-tiba ada orang datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah enten napa nak? Nuwun sewu Mbah, jenengan sanjange ajeng haji adol saben. Jane nggih nak, tapi saben kula namung
entene swala niku. Loh, Mbah, sawit saniki sawah niku larang, Mbah. Pun sawah jenengan kula tumbas, Mbah, 20 juta. Waktu itu haji masih 9.600.000. Waktu itu haji masih 9.600.000. Jenengan sakit haji, Mbah, tiang kalih kali Mbah Putri. Apa iya nak? Nggih, Mbah. Alhamdulillah, akhirnya sawah dituku 20 juta. Tapi nuwun sewu, Mbah. Rumah kula niku tebih, griya kula niku tebih, Mbah. Dados selama kula dereng mriki, selama saya belum kesini, sawah niku nggih jenengan garap, Mbah. Hasilnya jenengan pek, jenengan manfaat nih. Akhirnya sawahnya digarap, hasilnya dipek dewi. Sampai sak niki tiang sing tumbas sawah mboten wangsul malih. Masya Allah. Loh, siapa ini? Bisa jadi kalau Allah sudah berkehendak si Mbah ini tadi untuk menunaikan ibadah haji, Allah mengutus malaikat pura-pura nuku sawai. Mustahil napa mboten? Mustahil napa mboten? Tidak ada yang mustahil mung gue Gusti Allah. Loh niki lho. Berarti total keseluruhan 63.525.000 rupiah. Alhamdulillah 63.525.000. 75 neh. Iki lek 75 neh berarti 63.600.000. Ayo 75. Nyelawian wong telu. Ayo. Nyelawian. Kur waktu tinggal 2 menit. Ayo 75 wong telu, ayo wong telu. Nyelawian. Sapa sing urung sida mau? Sing urung sida. Sing wis kadung rene urung sida jariah mau. Lho kuwi lek dilebokne dadi udun kuwi. Sing wis kadung rene mau lho, kadung rene ra sida nyemplungne. Dadi udun kuwi lek dilebokne neh kuwi. Lho iki bulan suro hati-hati nih, hati-hati. Ayo sapa mau sing urung sida? Kae. Oh pindah nggen. Ayo enten mboten, waktu tinggal 1,5 menit. Oh niku enten alhamdulillah. Dijabah dening Gusti Allah. 100. Berarti 63.625. Oh kayak JN 600. Cepet yuk. Cepet. Nah, ayo cepet. Ayo. Waktu tinggal 1 menit. Alhamdulillah dijabah dening Gusti Allah. Ayo iki lek urung genep parai urung balik iki. Ayo. Kur. Sing nambahi tak dongakno slamet sing ora nambahi, tak dongakno pilek sing etok-etok turu, tak dongakno lemu kaya sapi. Dijabah dening Gusti Allah, dijabah. Ayo waktu tinggal 30 detik. Ayo cepet. Kur. Wis kadung ra duwe dhuwit Bu oleh utang kancane. Utang kancane engko teko omah dolne pitik angkrem. Akhirnya pitik netes iki dadi yatim piatu. Wis bapake ra tanggung jawab. Mboke didol. Dijabah dening Gusti Allah, dijabah. Dijabah dening Gusti Allah. Dijabah dening Gusti Allah. Dijabah. Yakin kok yu yakin yu. Yakin teng jero ati nggih Bu nggih. Dijabah dening Gusti Allah. Sing ngamini semene akeh tiyang niki. Para kiai-kiai kuwatah sanget. Intine ngeten Bu, intine ngeten. Jariah niku manggene mboten namung teng pengajian tok, nggih Bu nggih. Ketika ada pembangunan masjid, pembangunan musola, pondok pesantren, kantor jatman, kantor-kantor tempat ibadah, niku lek jenengan gadah ya trok mboten usah dadak nunggu dioprak-oprak panitia, Pak. Sebenarnya engkang perlu kalian fadilah jariah niku awake dhewe. Dadi jenengan kayane pembangunan masjid, duwe dhuwit. Oh alhamdulillah, soleh enak ya. Kita endang duwe adik neh kita iki. Iya iki balik-balik bojone mamake meteng neh kita iki. Alhamdulillah dijabah dening Gusti Allah. Niku napa engkang perlu jariah, fadilah jariah niku jenengan niku. Semen regane 60.000, sampean kok duwe duit 30.000, ya wis nang pasar tuku semen setengah sak. Gawa nang masjid lek ra izin. Lah terus ketika jenengan maring niki lho,
teng mriki lho jenengan nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala Bu, hajate jenengan nopo? Yakin gampang diijabah. Keranten nopo? Dawuh Kanjeng Nabi, bi ayyati niyatin syi'ta. Dengan niat apapun kamu lantaran jariah Allah gampil anggenipun paring kabulan ijabah. Mugi sedaya hajat panjenengan sami, hajat donya, hajat akhirat tansah kinabulan lan dipun ijabah dening Allah. Amin. Amin. Diijabah solehah enak ya. Kayak duwe adik neh. Baik sehat-sehat Mbah nggih. Sehat, istiqomah ibadah nggih Mbah nggih. Nah, mungkin jaluk ngene Gusti Allah Mbah. Nah, diijabah dening Gusti Allah. Lantaran jariah panjenengan sami sedaya niat hajat keinginan lan cita-cita muga-muga diijabah dening Gusti Allah. Rumah tanggane ditata dening Gusti Allah. Putra putrine dipun dadosaken putra putri ingkang salih lan salihah, ingkang saged njunjung dhuwur martabat tiyang sepah. Dipun paringi rizki ingkang kathah halal tur berkah damel sangung ibadah. Dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang lara muga-muga ilang larane. Ingkang penyakiten muga-muga ilang penyakite. Ingkang sumpek diganti jembar, ingkang kurang diganti cukup, ingkang rupek dipun luasne dening Gusti Allah. Sedaya kala wau barokah kempal lan jamaah wonten ing dinten punika, sehingga sedaya hajat donya akhirat yakin bakal diijabah dening Gusti Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal. Total keseluruhan Rp64.625.000. Alhamdulillah. Jane kurang 75 nah jane kae. Kae enek kae. Apa pindah? Oh pindah nggen. Tenan ya yu ya jariah mboten nembang pengajian tok nggih. Nah mangke nyuwun sewu Mbah Yai ingkang kaji bandonga supados maringi wekdal napa sekedhik wekdal mendel jenengan nyuwun yuk hajat siji wae siji tapi sing urgen saestu. Diyakini saestu. Aja akeh-akeh. Urune 5.000 hajate 17. Iku malaikat ya semremet iki ndelokne iki. Siji tapi sing penting saestu jenengan nyuwun dhateng Allah diyakini teng jero ati mesti dijabah. Amin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken awal ngantos dumugi akhir mbapila wonten kirang langkungipun nyuwun agunging sesamudra pangat sami Pak Bu nggih. Enten leresi napa ingkang kula sampaiaken ugi semata-mata ilmunipun Allah. Mbapila wonten kekiraanipun wonten kelesahanipun kula kedhaifan lan kenakisan kula. Mbok menawi wonten bahasa kula ingkang menurut panjenengan sami kasar. Nggih nyuwun maklume ya yu ya. Keranten kula piyambak niki nggih makhluk kasar. Sanes makhluk halus. Di bahasa kula niku jane yo ngeten iki, jane kula wong Jawa, Pak. Tapi yo namung tiyang sepah mawon Jawa niku. Kula ya kelahiran Sumatera. Mekaten akhir qouli hadza wal afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para kakung sumono putri ingkang dahat kinurmatan. Mekaten kala wau mauizatul hasanah ingkang sampun dipun wedhar sabdaaken dening panjenenganipun Simbah Yai Ihsan Fuadzi Al-Hajj. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya saged metik hikmahipun wusana ndadosna wuhing iman tuwin takwa dumateng panjenengan sedaya. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Yang selanjutnya marilah sama-sama kita ikuti sambutan dari Bupati Oku Timur, Bapak Insinyur Haji Lanosin MT, sekaligus penyerahan kendaraan operasional Jatman Oku Timur, dan nanti dilanjutkan dengan penyiraman mobil. Yang akan bertugas dalam penyiraman mobil yakni panjenenganipun Simbah Yai Ihsan Fuadzi, panjenenganipun Simbah Yai Bisri Mustafa, panjenenganipun Simbah Yai Saiful Anam, panjenenganipun Simbah Yai Saikhoni Hasim, panjenenganipun Bapak Bertu Mirlas, panjenenganipun Bapak Haji Imam Tauhid,
Kepada beliau Bapak Insinyur Haji Lanosin MT kami haturkan. Ora wani munggah kene duran. Enten Kang Masih mandan Bertu niki. Kula niku wau nggih nek kelingan mantene teko gelarne kloso klosone bedah tampelen jadah. Guyang-guyu kali Pak Bertu niki wau nggih. Lah riyen Pak Bertu ngajari kula nyanyi ngoten niku. Bertu niku Bertu Merlas sih. Kang Masih kula sing nomor 11. Berkat Tuhan nomor 11. Nggih, diberkati terus. Niki kula nyuwun medale sekedap badhe ngaturne Pak Herman Deru niku mboten saged rawuh nggih. Sebab mboten kuyak. Lah niki wau nek mboten salah tasih teng Banyuasin. Tapi ini dikon bacane pantune Pak Herman Deru. Lah tekon bacane biasanya kan ana hadiahe iki. Lah pripun Pak Bertu niki mboten enten hadiahe mboten menapa nggih. Hadiahe langsung mawon nggih Jatman. Nyuwun tolong dibantu cakep. Layang-layang selayang pandang. Hati di dalam bagai bergoncang. Jangan ragu dan janganlah bimbang. Kalau cukup umur, Herman Deru membuat Oku Timur makmur. Kurang semakin makmur maksudnya. Ada satu kali lagi. Terkena najis, segeralah dibasuh. Ingat pesan dari para ulamaku. Selamat harlah Jatman ke-20. Semoga NU selalu menyala abku. Wah. Mboten enten hadiah tapi mboten napa-napa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula quwata illa billah. Qala rabbi sholli sodri, wa yassirli amri, walu udatam milisani ya qauli. Yang sama kita patuhi dan kita turuti para al-mukarram dan al-mukarramah, terkhusus penceramah kita dari Lampung Timur, Kiai Haji Ihsan Puadi. Yang saya hormati dan yang terhormat Kang Mas Kudewe, DPR RI, Kabupaten Oku Timur iki. Oku Timur iki, Pak Bertu Merlas, beserta seluruh jajarannya, Mas Nardi dan yang lainnya. Yang saya hormati Bupati Oku Timur, Bapak Insinyur Haji Lanosin, saya sendiri. Nah, ini pidato nih Pak Deru niki pasti. Lan terus sing kula hormati yang sama kita patuhi Rois Suryah PCNU Kabupaten Oku Timur, Bapak Kiai Haji Ramlan Bisri yang turut hadir, Ketua Tanfidiyah PCNU Kabupaten Oku Timur, Bapak Kiai Haji Imam Tauhid, dan terkhusus Rois Suryah Jatman Oku Timur, Bapak Kiai Haji Bisri Mustafa. Niki saking mendayun wingi kula teng mriku njonglang sedaya nggih. Lan terus terkhusus Ketua Jatman Kabupaten Oku Timur Kiai Haji Abah Saikoni II. Nah niki kan nek kula niki kan Bupati Oku Timur maju lebih mulia jilid 2. Nah, mugi-mugi sami lah. Di amine kalih Gusti Allah.
Lan terus sing kula hormati Ketua Porpes Kabupaten Oku Timur, Bapak Kiai Haji Ibrahim Nur. Nggih, jane ya lettingan tapi sakniki mumpun dados Kiai Haji. Lan terus para masaih Kabupaten Oku Timur, para pengasuh Ponpes Kabupaten Oku Timur ngapurane niki. Lan terus sing kula hormati pengurus JP 3M Kabupaten Oku Timur, para ibu-ibu nyai, para banom, muslimat, patayat, banser, isnu, dan yang lainnya, para hadirin jamaah Jatman, yang tidak bisa saya sebut satu persatu, semuanya yang saya hormati dan yakinlah semuanya yang saya cintai. Alhamdulillah syukur pada hari ini kita dapat bermuajahah di tempat yang insya Allah dapat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu saya selaku tuan rumah atau kepala daerah untuk para tamu yang datang dari berbagai macam kabupaten, saya mohon maaf apabila sambutan dan tempat kurang berkenan. Tapi inilah yang dapat kami berikan yang jelas empun maksimal. Dan untuk itu saya mohon dapat dimaklumi. Berbicara tentang Jatman. Jatman sama kita ketahui bahwasanya penyeimbang daripada Oku Timur maju dan lebih mulia. Maju pidunya dan mulia adalah urusannya dengan akhirat atau bisa disebut dengan ketakwaan. Kabupaten Oku Timur selalu manut kalih para yaine pripun carane nek al-mukarrame nyanjangne bahwasane kemuliaan iku terus ditingkatne, artine pemerintahnya kudu mendukung apa yang diinginkan oleh para yainya. Dan insya Allah saya selalu manut. Dan bahkan kemarin saya lihat dan sering berjalan ke arah BKBK di arah BK16. Dan kebetulan tadi di BK11 itu saya lihat kantor Jatman yang pada masanya Abah Sekoni yang pertama dan masa Abah Sekoni yang kedua itu saya lihat belum kunjung selesai. Dan kemarin saya sudah sampaikan bahwasanya pripun carane kantor niku biar segera selesai. Hingga akhirnya timbul rencananya mau dibangun di lantai 2 terlebih dahulu. Tapi ngomong-ngomong dicuil kali Pak Bertu. Lah niku rencanane Pak Bertu kula dikon benakne ning ngajenge mawon. Artinya nggon parkir-parkir mawon. Sebab niku insya Allah ditanggung jawab Pak Bertu untuk dirampung nih. Luar biasa Kang Mas ini kula niki. Lah kok ya padha sing ditujokne dan mudah-mudahan bisa selesai dalam waktu dekat ya Dan. Tapi ojo kabeh Dan. Lah nek kabeh mandan, lah terus sing liyane pripun golek amal jariah Dan. Nah, tetap wonten sing ditinggalne. Lah nggih. Lan terus tentu nek nggo kendaraan operasional niku ya kudu diumumno niku. Sebab niku ngangge anggarane pemerintah. Jadi kudu diumumno supaya tinggi operasional nggo ngurusi para jemaah nggih. Para sing badhe enten acara lan niku nggih kendaraan operasionalnya. Dan itu semua ya mudah-mudahan dapat bisa bermanfaat. Lan terus niku wau di sanjangne kalih Pak Bertu niku nggih pembangunan kantor Jatman niku dihususne nggo amal jariah daripada orang tua kami, Pak Haji Hamzah dan Ibu Hajah Hayani. Lan terus selanjutnya Dan niki nyuwun ngapurane niki badhe wonten pilkada malih niki. Nah wonten pilkada malih ya kok ndelalah
niki ya pas bulan Suro. Pas bulan Suro niki Pak Bupati ini ngantuk terus. Nah pripun lho, dari desa ke desa sini ruatan, ngusir gondoruo, ngusir penyakit. Temangsang nang desa sebelah yuk ngono sisan. Nah akhirnya terus Bupati terus keliling. Tapi alhamdulillah syukur, kalau saya ada di sini, saya pasti hadiri. Dan itu untuk semua saya mohon doa agar diberi kesehatan. Oke, wonten niku mawon sing saged kula maturne, kula nyuwun ngapurane niki nek wonten lepate saking Gusti Allah kula nyuwun mapirohnya. Saya akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki enten saking Pak Gubernur nggih tambahan selawat niku wau. Nilai nek mboten salah berhubung hadiah yo dilebokne nang kene musisan Pak Deru 15 juta rupiah. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Saking Pak Lanosin amit iki rada cilik 10 nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Lan kemawon nggih matur. Sekaligus penyerahan. Mohon maaf Pak Bupati, setelah penyerahan yakni penyiraman mobil yakni panjenenganipun Kiai Haji Ihsan Fuadi yang ikut menyiramkan. Kemudian Kiai Haji Bisri Mustafa, Kiai Saiful Anam, Kiai Haji Saikhoni Hasim, Kiai Haji Anwar Rubai, panjenenganipun Kiai Haji Imam Tauhid. Kemudian mohon maaf turun di depan mobil disiramkan. Ranger siap. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjutkan untuk Ibu Nyai, Ibu Siti Mu'arofah, Ibu Ajah Nilawati, sekaligus panjenenganipun Ibu Nyai Anwar Rubai kalian Ibu Nyai almarhum Simbah Yai Ahmad Saikhoni. Monggo Bu, melanjutkan langsung. Kami mohon Bapak Ibu jangan pulang terlebih dahulu karena acara kita belum ditutup dengan doa. Sekali lagi jangan beranjak dari lokasi. Kita nyadong Barokahipun Mbah Yai di acara ini dengan kalimat doa.
Bapak Ibu, juga perlu diketahui bahwasannya tadi ada ibu-ibu yang semaput. Dia itu memberikan jariah untuk Jatman sekaligus ingin bersalaman dengan Pak Bertumirlas. Itu dari bangsa negara karena jamaahnya banyak. Maka ibu tadi sebenarnya sambil maju ke depan berikan jariah ingin bersalaman dengan Pak Bertumirlas. Sampai semaput Pak Bertu. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, demikian tadi sambutan dari Bupati Oku Timur, yakni Bapak Insinyur Haji Lanosen MT, sekaligus prosesi penyerahan bantuan operasional untuk Jatman Oku Timur dan sekaligus prosesi penyiraman daripada kendaraan operasional. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, yang selanjutnya mari sama-sama kita ikuti dengan khusyuk wasilah kalimat doa. Dalam hal ini akan dikhalifai oleh panjenenganipun Simbah Yai Bisri Mustafa Al-Haj. Dumateng panjenenganipun kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad Sayyidil awalina wal akhirina wassalim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala sadatina ashabi rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan naim, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'mah zidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rambayana shighara. Ya Rahman ya Rahim ya Hananu ya Manan. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitna bimati syuhada wasyurna bi zumratil awliya wansurna binasril mu'minin wa amilna bi amalis sholihin al maqbulin. Allahumma tawil umurana wa sahih ajsadana wa nawir qulubana wa sabit imanana wa wasi' arzaquna wa ilal khairi qaribna wa anisyari ba'idna wa qadi hajatana ya Allah wa qadi hajatana ya Allah wa qadi hajatana ya Allah. Waqadi hajatana ya Allah, hajat dunya hajat akhirah ya Allah. Allahumma ja'al jam'atan jam'atan maghfuratan ya Allah, waj'al jam'atan jam'atan marhumatan ya Allah, waj'al jam'atan jam'atan mutafariqatan maghsumatan ya Allah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ju'tinaba
wa qul ja'al haqqu wa zahaqul batil innal batila kana zahuqa ya Allah innal batila kana zahuqa ya Allah innal batila kana zahuqa ya Allah wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana afriq alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna lal qawmil kafirin wansurna al qawmil musyrikin wansurna al qawmil munafiqin wansurna al qawmil zalimin wansurna al qawmil hasidin wansurna al qawmil jahilin wansurna al qawmil fasiqin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fihi innallaha la yukhliful mi'ad. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakatillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para kakung sumana putri ingkang dahat kinurmatan kula aturaken gunging panuwun dumateng ngarsanipun Simbah Yai Bisri Mustafa Al-Hajj. Dumateng para kakung sumana putri ingkang dahat kinurmatan, sebelum kami tutup di sini ada minta hadiah Fatihah yang berasal dari keluarga Jamiah Thariqah, bahwasannya ada jamaah kita yang meninggal dari Desa Taramanjaya. Ini di rumah, tidak di sini. Atas nama Ibu Muntirah binti Bapak Sairun dari Taramanjaya, kita doakan mudah-mudahan seluruh amal baiknya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua khususon ila ruhi Ibu Muntirah binti Sairun. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan oleh Allah, marilah sama-sama acara yang sangat mulia ini kita tutup dengan melafazkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng para kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan, ing salajengipun wonten ing mriki kawula minangkani suhipun panoto hadicara bilih wonten atur saha patrap ingkang boten dadosaken sarjuning penggalih inggih awit tasik saking cupeting saha jubluking serapan kawula ing reh subasita basa tuwin sastra. Kula namung tansah tumadah mugi panjenengan sedaya paring lumunturing paksama kanthi lila leganing penggalih. Akhirul kalam wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang selanjutnya kami mohon kepada seluruh para kiai, ibu nyai, pejabat pemerintah
kami mohon untuk sama-sama menikmati hidangan siang yang telah disediakan oleh jajaran panitia yang tempatnya ada di samping Masjid Nurul Huda, ada di samping ataupun di halaman masjid di sekolahan TKTPA. Sekali lagi kepada seluruh para yai, simbah yai, ibu nyai, pejabat pemerintah, siapapun apapun pangkatnya, kami mohon kesemuanya untuk menikmati makanan yang telah disediakan oleh jajaran panitia. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanosin MT, yes, yes. Bersama Sri Kandi setia, lanjut jilid 2. Bersama Sri Kandi setia, lanjut jilid 2. Banderu Sumsel, Sumsel untuk hati. Banderu untuk Sumsel, Sumsel untuk hati. Karya nyata untuk semua, menang atas ridhonya. Karya nyata untuk semua, menang atas ridhonya. Ladosin untuk aku timur, maju lebih mulia. Ladosin untuk aku timur, maju lebih mulia. Bersama Sri Kandi setia, lanjut jilid 2. Bersama Sri Kandi setia, lanjut jilid 2. Banderu untuk Sumsel, Sumsel untuk hati. Banderu untuk Sumsel, Sumsel untuk hati. Karya nyata untuk semua, menang atas ridhonya. Karya nyata untuk semua, menang atas ridhonya. Ladosin untuk aku timur, maju lebih mulia. Ladosin untuk aku timur, maju lebih mulia. Bersama
Godong timun, godong selase. Matur nuwun dan terima kasih. Lagi nggo rombongane anu ne. Nggih, atro.